Ora ngono aku iki lingguh ngono kedukel dasku ngono. Lah ya, kedukel dasku iki lho. Mulane ngati-ati. Yen arep linggih iki ya alon-alon bae. Ya alon-alon lho kian. Kula alon-alon iki nentane ngira iso alon. Napa? Sopo? Wah. Lah iki mau bar padha saka ngendi to? Wong tuwek-tuwek kok padha dolanan. Oh, ngancani putraku. Nggih, ngancani ben kita rame to lho. Terus di karo terus to. Lah terus? Lah saiki padha menyang ngendi? Apa le? Ibu. Eh? Ampun ngendikan anak kula teng mriki nggih. Lah karo Mbak Yumo. Nggih, jelungan dolanan nggih. Oh, ya ya ya. Bawa wis teko kene. Ibu ngertos Taruna. Aku Taruna. Wah, Ibu ngertos napa mboten? Ora ngerti. Bawa lek Jo, Taruna ning ndi? Alah kan mung kula mboten ngerti belas. Ya mbok coba digoleki ning mburi kene. Oh, nggih Ibu. Taruna. Kowe aja urek wancine dadi lho. Taruna. Oh, yen jelungan ki kaya ngono kuwi ta. Ya mulane kowe wong tuwek-tuwek padha gembrok ya jebule delik ta kowe mau. Mati. Ya ora apa-apa, matone kabeh putraku. Ibune ngaturi kasugengan lan malih kenging menapa panjenengan kundur saking ing pisowanan kok sajak suntrut legek ing menggalih menggalih menapa wonten dawuh menapa ibune terus di kula ramane ing Singosari saiki wis ana Nalendra anyar. Nalendra enggal. Lajeng sinten ingkang jumeneng? Sing kepareng lenggah dampar keprabon ora ana liya Pangeran Darpa. Saiki kanthi sesebutan Prabu Anom Darpa Kusuma. Lajeng lah kok panjenengan sajak boten remen ing penggalih wonten menapa ramane? Monggo ngendika kemawon wonten bahanan menapa ramane? Jumujering Nalendra anyar ing Singosari nuwuhake pecahing kekadangan pedoting paseduluran jumejeri Darpa Kusuma ana ing Singosari uga tuwuh bebanten. Lajeng sinten ramane? Aku rumangsa dosa. Aku rumangsa luput. Kados pundi kahananku? Wasiating Sang Prabu sadurunge kundur oleh kasedan jati.
wis paring paweling mitungkas marang aku. Bebasan mung Singosari ora ono sing dipercaya sak liyane aku. Aku kudu bisa ngrukunake kabeh para nayaka Sentana ing Singosari. Aku kudu bisa ngomong. Aku kudu bisa momot kamot marang sak liring reh ing Singosari. Duh ibune. Yen ono kedadean kaya ngene aku kaya jleh urip. Sampun ngerti kowe Kang Kados ngaten. Namung lajeng Kados pundi malih. Namung kahananipun Kados ngaten ramane. Kula kinten panjenengan sih sampun boten kirang-kirang anggenipun matur. Nanging kabeh lakon iki mau. Kabeh lakon iki mau pun jere mung ning Losari. Kadang kula yen Losari ora ngucap wewadi kang tak gembol wewadi kang tak singetake ora bakal tinarbuka babakan babakan menapa ramane perkara Taruna. Taruna kok ngantos dumugi semanten kadang kula kenipun matur. Lajeng kados pundi? Kapureh menapa? Kapureh menapa Taruna ramane? Ibune. Aku diparingi pusaka ligan. Iki ageman dalem Prabu Darpakusuma. Piyambake ngendika, pusaka kang ligan iki kudu ana warangkane. Lajeng ingkang dipun kersakaken warangkane ing pusaka iki dumunung ana ing Wisma Kepatihan. Kayu cendono sari kang apelet putih. Ramane. Mula aku kaya-kaya wegah urip. Mongko kayu cendono sari kang apelet putih kuwi ora ono ya si Saruna. Ramane, monggo kula kemawon ingkang dados banten sampun ngantos anak kula pun Taruna ramane. Monggo kula panjenengan pejahi kemawon namung sampun Taruna ramane. Ibune terus di ramane. Romo, Ibu, Taruna. Taruna. Sameniko, kula sampun mirengake perkawis pusaka menika. Apa? Romo karo pun Ibu ora ngendika. Gini Taruna. Romo karo pun Ibu ora ngendika apa-apa. Kula mireng. Bakune kula dipun pejahi. Ora Taruna aja ngomong sing kaya ngono kira ora. Ora Taruna. Romo. Angsal kula nyuwun ngambil pusaka menika. Dinggo apa caci lek ora kena dolanan kaya ngene. Kula namung ngambil, Ibu. Cedak.
Jojo tulanan. Iki. Taruno. Taruno. Toli. Romo. Ibu. Taruno. Pusaka kuwi bebayani, Toli. Yen kula kudu dipun pejahi, kula niku ikhlas. Kula ikhlas, Romo ibu. Ora. Ora Taruno. Ora kaya ibu. Aja, aja Taruno nyuwun pamit. Taruno. Taruno. Nganti tuwuh bebanten meneh ing wismu kepatihan. Yen sak temene mono Rama ora bakal mentolo lan tega marang sira. Nanging Gusti kanggo nyelametake jiwa lan ragamu. Ora teges Rama nundung. Nang sak petara wektu kowe ninggalno wismu kepatihan. Mboten Rama. Menopo penjaringan undang kalian kulo, lepat kulo menopo Romo. Menopo penjaringan ngiti kau ingkang gantos ngater. Putra kulo setunggalipun sampun pecah kenging menopo terus di penjaringan gapure sumingkir amane. Iki kanggo medhot lelakon. Kanggo medhot lelakon bebanten ing wismo kepatihan. Ngomongno aku wae kang dadi korban. Mula Trusti. Yen sira isih cumondo ana ing wismu kepatihan. Murung tan murunge ing mangkone kowe bakal dadi bebanten uga. Ora teges dadi bebanten jiwa raga nanging rasamu. Mula Trusti. Kowe manuto karo bapak. Sawetara wektu kowe sumingkir saka wismu kepatihan. Yen wis ana kerampungan, kowe bali yo nini. Nanging kula mboten kepengin pepisahan kalian panjenengan lan Ibu Rama. Menapa mboten wonten pepisahan sami-sami Rama? Ora. Menapa kedah kados ngaten margi dipun pepisahan kula kalian? Anak kula pun terus diramane. Iki mung cara. Mung iki syarat-saranane bisa nyelametake kowe terus. Yen sira isih cemondhok ning wismu kepatihan, kowe bakal dadi bebanten ora bedane karo adimu si Taruno. Kaya bener apa? Jalewa. Kancah nono Trusti. Jaganen kawilujengane. Hati-hati ya Nini ya. Nyuwun pamit.
hati-hati. Monggo Sang Prabu. Iya. Yo Marta. Paring jawab. Cetha nek kowe wis ngestokke dawing ratu. Nyatane apa sing tak karepke wis mbok tindakke. Tenan apa piye? Piye lo Sari? Sing gunmu nindakke dawuhing ratu, panjenengan iki jujur. Nek panjenengan jujur, di pangapura. Lo Sari. Pripun? Aku nglenggono yen aku jejering kawula. Lha nggih. Apa dawuhing Nalendra, dawuhing penghayoman ing Singosari wis dak tindakake Taruna mati. Ilat niku tanpa balung. Sampean pun nate to ngendika macan. Macan apa kelakon arep mangsa gogore dhewe. Niki. Apa kowe ora roh to? Pakene putraku. Ampun. Melek apa ora? Nggih, ning ampun nesuse. Kok ora nesu piye apa nimu kaya. Nggih dibokteke to menapa keparen kula. Iya. Ningali. Tak keparengake. Ini maine. Piye lo Sari? Kula konjuraken rumiyin. Pejaipun Taruna. Menika mboten karana sedulur kula tuwa dhewe. Lho, kok iso kaya ngono? Mpun ngapusi niku. Wis wani ngapusi karo ratu. Ning nyatane Taruna wis mati. Nggih. Wong iki nek dipateni golek limpe. Des. Niki enten. Ning gandeng tatune niku enten kiwa. Moka. Lah niki. Niki sing menungso iki angel. Ya. Nek kedung jero kena dijajaki ning ati pikirane menungso sing angel dipersoyo. Lah sakniki ngeten mawon. Piye lo Sari? Niki tepi-tepi. Menika namung kangge ngeraketaken ing antawisipun panjenengan kalian ingkang paman. Iya. Nggih, Toyo Marto. Karemu? Toyo Marto menika kelangan anak gelo. Bener. Niki enten tambane. Apa tambane? Sedulur kula tuwa niku duwe putra putri ayu, jos, gandos. Apa iya? Nggih. Terus saka karemu? Menika nyan pundut garwa kula cocok sanget kangge ngraketaken tur kanggo nambak. Nambak wong gelo iki nek wis ditambal niku mari gelane. Oh iya ya. Nyan ngendika kemawon. Paman kula nderek bela sungkawa ning semanten lo. Sampean ora nindakke dawuh. Mergo patine si Taruna ora karono tangan sampean. Ning dhewekne lampus diri. Pamat Toyo Marto. Kados pundi. Cetha nek sampean bangkang marang perintah ratu. Ning kula mboten badhe duka kaliyan sampean. Kula ora arep nesu. Awit ngeten. Manut pratelane Temenggung Losari. Sampean kuwi duwe putra ayu. Napa saestu? Nggih, ngono lho. Nggih, ngono lho kabeh. Nek sampean jujur, sampean selamat urip sampean. Nek sampean goroh, ingsun kuwi ratu. Panguasane tanpa winates, sampean ki mung kawula. Nah,
sampean wis goroh perkara patine Taruna. Nenek, wektu niki sampean goroh melih. Sampean mesti nampa pidana. Ya mung cilaka uripe. Ya Sang Prabu. Kula mboten gadah. Orang duwe. Piye lo Sari? Kang. Kakang. Piye? Yen iki mbok ya sing jujur. Kula nggadahi yoga kalih cacahipun jalu kalian estri. Lho. Ngoten mawon panjenengan iki wis selak. Panjenengan iki jane iki pengen urip, pengen slamet ora to? Lho Sari. Pripun? Yen aku duwe anak lanang lan wadon. Anakku lanang wis mati. Nggih. Mestine anak wadon enek. Nggih. Wong iki kasunyatan anak wadon ora enek. Lah aku ora duwe. Lho, dadi panjenengan nyelaki anake dhewe. Lho, pancen aku ora duwe. Nyan Mbak Yu. Mbok menawa dulur kula ora ngaku, panjenengan ngaku. Lah kowe roh apa ora anakku enek apa ora? Wong aku ora duwe anak wadon, nek duwe ra mesti ana kene. Paman, ngono ya kena. Sampean selak iso. Mergo nyatane anakmu wadon ora ana. Ning kula percaya kalih Losari. Sampean duwe anak. Umpama saiki ora neng kene, mesti sampean singkirke. Didelikke. Nanging saestu. Sang Prabu, kula mboten duwe anak wadon. Menawi kurang pitados, kula aturi ngledah wis mau kepatian. Nggih, ngoten ya kena. Ning nek sampean ra ngaku ora apa-apa. Nek sampean tetep uguh, ora gelem ngakoni lan ora gelem kandha nanti condoke anakmu. Matur. Ing dina iki ora mung Taruna sing dadi korban. Isih ana korban sepisan meneh. Sampeyan ngaku apa tak rampungi? Lah iki matur napa entene. Nek sampeyan kula rampungi maneman. Ning sing kula rampungi bibi. Sampeyan bloko napa kula rampungi? Rusti pundi? Rusti pundi? Rusti. Rusti pundi? Nek didelikke delikke ning lemari wong ndi? Duh Sang Prabu saestu. Menawi ngersa dalem adreng somojaken swasana. Sampun ramane kersanipun kula ingkang dados banten. Ora. Ora ibune. Kersanipun ramane. Ora milik. Ora. Dhe mantu ratu. Nggih. Ora apa-apa. Sampun dados waloka kula dados banten. Nek sampean kepengin anak sampean selamat, ning sampean nglilakke nyawane. Ora apa-apa. Wektu dina iki kula rampungi. Mangkir miyen, mangkir miyen. Mbok menawi badhe matur menika. Terus iki kan minggat. Lah wong alah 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 alah. Menungso kelangan dom, menungso kelangan dom ki jlimet goleki kok. Apa meneh kok kelangan anak? Mingkemo lambemu. Nah, sampeyan ora gelem jujur kok. Duh Sang Prabu. Saestu anak kula terus iki mboten wonten. Mboten wonten ing wisma kepatian. Anak sampean ora ana wisma kepatian. Nggih. Menawi ngeten sampean singkirke. Nggih. Nggih, ngono lho. Siapa iki? Iki sijine sisan. Ben, ilang ya ben. Nah, sesuk kari kowe nukoke 200 wong mung kon ngaku kok angel. Dadi setha sampean nyingkirke si Rusti. Ora apa-apa. Mboten ateges kula nyingkiraken. Nanging piyambakipun miris sak sampunipun mangertos pejahipun Taruna. Oh, ngono. Ya. Losari, Nun. Wis ora usah kok jikuk. Nginceng niki jerone Raja Mak. Golekke gawean wong ae.
kene ya wedi. Kene? Pripun? Kene ya wedi ngijoli 200. Iki cetha nek Rusti wis ninggalke kepatihan. Saiki digoleki. Menawi wonten panggih. Nek nganti ora ketemu. Ijole jonggo sampean. Wong loro nyawa. Kulo pengewane wan, ana ing alun-alun. Modar yo dika jawab. Ayo Lisari. Nggih, monggo. Dewa Tirta. Alah. Ayo awake dhewe memuja, memuji marang panguasaning Bathara. Muga-muga Trusti kinayoman dening Gusti bisa wilujeng tanpa nemoni bebaya apa wae. Ayo